Sugeng siang sugeng rawuh nok niki dulur ndongko ketoke sing rawuh nggih Pak Wit sugeng rawuh mangke ugi kasuwun berkahipun mboten-mboten ing sasana budaya ning alhamdulillah nok senadyan niku rap-rap iki kinen ora ketang klusu-klusu melu udu tegese melu ndedongak nggih mugi-mugi mboten jawah mboten jawah engko nek pomokno udan tak telponke Mbak Rara. Mbak Rara oh iku sekolah bocah yo. Iki mau minggu. Iya ya. Mbak Rara insya Allah iso nyingkir nih udan. Boleh lah, mau ngeras sekolah nu minggu kan gak ngerti. Oh iya, udan ini gak mau kok tolaknya gampang kok no. Biar kena diomongi. Pripun. Udan kok etan diomongi tolak balik ngetan. So, udan kok kulon tolak balik mulon. Iso. Udan kolor tolak balik ngalor. Iso. Iso. Kok kidul tolak balik ngadul iso. Siji sing rada angel no. Napa? Sing kondur. Rodo angel sing kon dhuwur. Oh iya iya. Dibalekke nyang dhuwur meneh mboten kene. Ora iso abot dadi ya terpaksa. Ya resne. Janjane kowe ningali. Gelagatmu sejenyu Jumpan, nyanyi. Oh asik, anak lanang ya. Pak Prap juga rian pak. Oke okay, jih. Niki dulur saking Lala dan Dongko, terakhir juga tindak. Pak Prap, Pak Narto, yuk. Telepon malah kepateni
ya ciwel ku mau rena loro no. Pripun, napa? Sing terutama lek ciwel karena sayang. Ora apa-apa. Kan gemes-gemes piye ngono ya. Ora bedati cubit. Karena cinta. Atek ngerti cinta. Lah ya. Pak Mur ku mah kok ngerti ngono-ngono bareng ya, Dra. Saya kemajuan bareng aku si Ramel. Cinta kan nek tegese londro. Piye? Piye cerita indah tiada akhir. Cinta cerita indah tiada akhir. Yeah. Masuk. Sampun? Kira-kira. Kira-kira. Ya ajat enak. Janjani kau ini ngelai. Jumbuh kalau dinane iki mau no. Wasik yo wey. Hey. Semangat. Tanah air Indonesia. Siap. Krok. Lencang kanan. Yeah.
sugeng siang sugeng rawuh kunjuk gongeng para lenggah kang sinupa ing pakurmatan. So ngono no, neng kadung kejuran suaranya yoho. Lirih mi. Lora yoho, sudah. Ciri khasnya Mas Ali. Oh, Mas Ali. Enggak yoho. Dua titel loh kayak. Oh, dua titel. Titel. Apa pak? Sarjana seni. Utu. Oh, sarjana pendidikan. Utu. Sarjana teknik. Utu. Apa? MR. Mister. Mister. Apa master? Mehrabi. Amin ya rabbal alamin. Wet 2017 sekolah sebrene kok merapi wae. Kulo ya siji-sijine kulo gane sambat nyang aku. Apa? Omong ora sambat. Pak kuwi wong-wong e pamer jerae tau dipadoni bojone aku rong tau to, Pak. Oh, lek kene lek bojone kurang kaya di krawu kok, Mas, Mas. Kayak rong tahu, walah mergo rong duwe. Heeh, ya pancen jodohi tenan kono. Tekane iki sak wayah-wayah. Sak wayah-wayah. Sopo ngerti mulih kok kene ya? Nah, amin ya rabbal alamin. Tak dongane lek Mas Ali oleh jodoh kok telatah mriki. Alah, lek mbesan tak tutke li. Atene tenan ya. Paribasan oleh jawab tanggapan. Ah, tak balikne no, demi Ali. Campur sari gratis loh ya. Iya, gratis. Nanggap campur sarinya Armada gratis. Gratis. Campur mulai nyangoni. Orang, orang kok mulai nyangoni loh no. Mek kon bayari tukang kibot. Karo son. Pokoknya tekone campur sari ki gratis, Mas. Uli bayar. Spot dry. Macet nih. Pacaan nih. Sarwo asri. Lebak pindah ini neng terto negeri tamu sama jadi pun Bapak Gus Wiyono salah sama jadi pun Bapak Bejan kemerangsangi manarson dari partai sopangan yubagio lekasih setia jadi pun Mas Agus agar dipun anak pintar maring asem. Pak polisi deh, Pak polisi
baterai tiga koyo kuwi ngono piye no? Enggak apa-apa. Enggak apa-apa ya? Enggak apa-apa. Ning wong kesit. Tapi barbarane yo mijet. Mas Chandra, wonten sing luwih cepet malih, Mas? Malih. Wonten. Wonten. Kurang didik no. Pacaan nggih. Sarwa Asri. Kalau aku langgami pun kadung tresno kat. Wasik yuk. Disuguhi ngene iki jan aku marem banget Pak. Rodok mundur dikek. Oh, rodok mundur dhisik. Lek keperutukan. Maksud iki regete mbleduke kuwi lho. Oh, nggih. Maksud iki kok ya. Mboten niki to keperutukan mbleduke sandal ngoten Pak. Oh. Kok kira apa? Wah ya bocah. Kula kinten lek niki lho Pak. Kok ngesar-sari. Ayo ajatne nak. Mendah penyok. Yen to situ. Urip lan hatiku mesti bakal mulya. Paripurna dipodol akun sarengan kalian diajeng Ellen. Kalau ajeng akan tungkap tota dicoreng kang kosan ajeng ipun wong ayu. Jih larem sautawe saking diajeng Ellen. Monggo wakdal sasono katerakan pepundin dalam jaripun katang pramugari. Mbah Paiti monggo wakdal sasono katerakan sak murwati pun. Sembah nuwun jamipun pantas kangge wiwit tayub. Namun sak jaripun wayo tayub kawiwitan. Enten paribasane gunung guntur segoro peteng. Ono lindu cilik-cilik.
Ayo gempur pucuke buteng mbok menawa ana iwake pitik. Ya pas ta niku nggih. Niki ambenge mbok nggih nek boten kloso ciwut-ciwutan kloso krisik kalih kendine. Ha, putra ingkang dipun luari utawi ingkang gadah nadar panjenengan mriki sing gadah nadar sinten sing diluari sinten panjenengan tindak mriki ngupeng niki. Monggo panjenengan mriki. Kalih tukang kajate pindah. Thank you.
niku tasih jejer Gambyong Parianom duet nggih. Ayo taeta suwira duet karo seliramu ta. Satu kali naik, buat dia.
sampun Mas Zuid. Oke, padang dut bagian Bapak Penata Jawa Timur Indonesia. Iyo. Asik, tangan di atas, kaki tetap di bawah, yang punya bokong tolong digoyang. Sudah saatnya kan ku akhiri masa kesendirian. Kapan no? Mempersiapkan hatiku melamarmu. Pak Mur. Tompo cahayu, tangan turun. Mungkin saat ini ku akan lepas masalah canggung. Ada ku bersunting. The best audio, terima kasih. Yo. Jadilah pasanganku dan hidup berdua bersamaku. Serasi awake dhewe ya. Soting. Cabe sinigar. Lah, cepat-cepat nih. Mek sing sesigar ada putih, sesigar ada ireng. Piye Mas? Kaya upo tidak ibadok anu. Asik. Oke. Ada di ada cikar pada. Melodi handalnya Armada. Mas Chandra. Master Chandra. Pribadi. Mempersiapkan hatiku melamarmu. Terimalah cintaku. Tak tompo sahayu. Mungkin saat ini ku akan melepas masalah jantung. Karena ku bersunting. Gaplek peringgilan. So. Jadilah pasanganku dan hidup berdua bersamaku. Terimalah cintaku. Pedangdut bagian papan atas ya Jawa Timur Indonesia. Kita goyang lagi bro. Ada Ellen. Bagus Dewi. Sing bagus Dewi ya Pak Mas. Kayak medus. Kesendirian, hey, mempersiapkan hati.
apa kang dadi katresnanmu cahayu?